Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene lek ngarani sate kopok enek. Tempe benguk wis tempe benguk. Enggak, apa bengok ya, Pak? Benguk ki kono gede kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo. Kuwi lho. Enggak tahu. Besok dibeliin ya. Besok dibeliin. Lah apa-apa. Ya. Berarti kita ya iki matri. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedikilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokah. Dalu niki kula saged balik wonten ing desa piyambak. Tegese piye kuwi? Ngriki pun kaya dulur kok, Mas. Nggih. Saben-saben kula suwan mriki nggih teng Bedikilen mriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makem pasareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat insyaallah sedaya pikantuk selamat donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah Mas Cahyo. Pripun? Piyai Ponorogo penyan pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe. Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo. Yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, Nggih. gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar Iya, biasa. Jobi. Mriki to. Iki. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbak Lurah. Mergo iki ya. Wong niki kok omah dhewe kok. Nggih, Ning kula ken kula. wehne niki. Nah. Ngoten. Wis padha wae. Loh, nek asih dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun Niki wau jenengan minggah Iki. kalih Mas jenengan kluthuk Leres, to. leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah ini yang menjadi komunikasi. Lah nggih mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Iki. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Saman kira ngerti pepatah. Apa? Saman tau mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah Emas. Lah terus? Emas ki regane larang mboten? larang. Lah iya, mlane kula menang regane larang. Apa awakmu emas? Rumah samu dapurmu kaya gemuk emas iki lho. Lah iya emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya. Sowan ana piyai Bedikulen radi mriki sampean. Ya. Acaranya napa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwonyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki ya. Loh, ya jelas paham wong beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis kasembadan, nadare ya wis kasembadan. Masya Allah, jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih, bathok bolusi madu niku. Wah, lah niki bathok bolusi telek, Pak. Kok bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Leres. Dadi Pak Lukman ing dalem menika sunat, Pak. Masya Allah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid, Mas Hafid, tetak ki apa? tetak ki saka tembung teki teko kadewasane alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masya Allah. Bosok dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik Mas. Sing Bening. apik apane? Loh, klambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan ndok asin aku. Wis ketok cerah to kok iso. Cerah gundul. Bareng aku ning jeding ngene lho. Nggih. Kira klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Iya. Bangsane. Dadi iki tekan. Tekan wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak
dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tua kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas saya. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Sebabe Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal Wong-wong tenan-tenano ae. iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki ora ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu mulyane nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul Niki lho. terus niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok salah ki lho? Nek ndi-ndi ngendikane para sepuh ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah Mas saya. Lho. Kok tarno kuli bapak piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Ah. Tarno kuli bapak boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Penjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang kunjenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno kuli bapak. Bapak, bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah. Bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tahu sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki sambar bledek mudun neh. Lah coconge. Wong ngomong serius kok. Iki, aku iki serius iki serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarung kuli bopo, itu lek profesine wong tuane itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Napa jenengan badhe ngendikan tarung kuli bopo? Ya aja to, mosok Loh, bapake sewu. maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya Kene salah. mboten? Bapake maling, kowe kudu bisa tarung kuli bopo. Kudu bisa ngluwi bapak. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Apa mungkin? Nggih napa mboten? Oh salah kuwi. Salah. Sing muni taruna kuli bapak iki lak adikmu mau pertama. Jenenge lah yo melu-melu. Aku gur muatne aku guran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok, nun sewu. Piye? Delaki ibuke nyambut gene open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? Kuwi yo apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, Wah. diceluk kon nyinden nembang ngono. Kok nyinden nyambut jane iki. Ya Cah nakal. diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh senengane gelut padha wedoke. Mukari. Oh, iya. Pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dari dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begegek. Maksa dicetake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh tapi kan ora mudeng. Nggih. Umpama nyambut gene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bapak? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja tarno kuli bapak. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tua lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah, ya hebat lho, penemune Nggih, apik. nggih. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas, Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh, Pak. Aku ki Lah ngene lho. kok kejeron le. Kejeron. Angel kowe iki, Iki malah Pak. nyumber, Bapak. Masya Allah. Ngene iki nun sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ning pas nusa pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, Terus? tak gene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwure wit klopo, malah nesu pangan codot bendina. Maksudnya di penjelasan jelas. Ngeten lho, mikul dhuwur iki tegese jasa-jasa dari orang tua iki Nah. kita lestarikan. Sebagai Betul. anak ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe Ngono lho, ngono kuwi. titipan. Mbah Din- Lurah itu Ah. punya titipan, punya amanah, piye leng gula wentah kang putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu
salurkan pada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tuwa duwe bab sing ala ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes kita kulo melu demo ndek iki sampean. Ngawur bae. Wong aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyaki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Loh, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimaumu. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. Lho, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. Ora celelekan lho. Memprovokasi. Iki mesti banyak kok Mas. Iya. Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki 3 periode. Nah, Bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. betul. Renek tandingane. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini loh Mas. Ini loh. Contoh loh Pak. Contoh niki 3 periode. Iki wis termasuk Bapak Kepala Desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang Mas. Secara IQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese iso mbangun kae lho, babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah ya kuwi. Asem iki Madiun dhewe iki Pak Boge. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres nggih. Kula harus cerdas sampean barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya stop. Aku oke aku stop. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta iki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dul-dul sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmeniki ya ora mungkin ana cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kowe dadi wong apa kowe? Loh, dadi orang penting pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. lek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. lek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Kok fasilitas barang. Dene iki. Ngene, iki mumpung lek kene. Piye? Fasilitas. Kalau pembangunan jalan barang ngono ya. Tak dudoe kowe. Wong ki penak, mulya, ki malah rekoso, Bos. Kok sakit ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lengkap menjadi pejabat. pejabat ki lek bener, iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok sakit sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora, tabuhi karo musik. Nggih. Tembangke gamelan-gamelan apa gending-gending apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balai desa terus tabuhi walang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas mlayu nek dadi dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon apa-apa ra bener. Kowe pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses ngono. Kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa iki. Ya, ayo dino saiki. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amol kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok. Manusane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. wis salah. Lho, pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo alek cukup. Urung karang cukup. Jangan persani. Wong sing ning nggone pemerintahan ke, Pusat pusat ke, enek wakil menteri sugih ora? sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho, Ya ora? nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho niku, Nggih. Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup.
Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajetne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Kene mboten. Leres. Wis cukup. Mergo cukup. Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok Kene iso mboten. cukup? Loh, Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. loh, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lak skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Loh, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare. Cukup. Aja mbok terusne. Wong Sik to, sik cukup. to. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup. Aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudungku arep Sederhanaan to. Wong cukup ki luwih sugih. Loh, ning lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Gitu lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Loh, iya to, Mas? Kata-katamu ki bener tapi kadang-kadang kleru. Loh, aku ki dulurmu nom lho. Dulu tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki, wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. kok iso. Kowe seneng ya Nggih. karaoke ning room. Hmm. Ning atimu ora tenang, perko dikonan bojomu. Ya apa ora? Nggih. Ning nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong iya. tenang ki aman lho, Bos. Ah. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho ya. Kenal lagi. Bener ya. Ya apa ora? Dadi kudu dasare Loh, iya. Tenang, apik. Nggih. Jenengan. Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Ya seneng Tresno banget. kok kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya mbok kesi omah-omah lho kuwi. Duwe lambe yo bekne guyu kok iso. Wah, sane. Piye? Kok sinden guyu mbok Sik terus iki sik. Iya, iya. Mergo iki ditinggal guyu dhek apalane lali tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. seneng mergo Ayu, mobil mergo apik, omah mergo. becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud. Heeh. Bentuk utawa wujud. Entok. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhe mergo wujud. Yen Meripat. sampean ning donya ki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. Kowe ra ngeling Nyek. kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Neng ndi kok lak ketok sak wulan? Ning pondok Ramadan Ah, rupamu kapur. Balenono piye? jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhe mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu. Sampean yang duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres, Mas. Jenengan ngerti alis? Ngerti. Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha sampean karo sampean ra ngoco. iki omongan tenanan tak goblok pisan ning ora. Iya tenanan lho, Bos.
Aku ngomong Dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa sejatine awake dhewe. nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke, nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sang manisane bojone semergo ayu. Wis salah. Anu mergo atine apik. Ora. mergo ngene Mas kabeh. Ora melu-melu. Leset terus kowe. Aku mbok gawe enteng mriki. Wah, Iki lho tekono. iya iya. Sik non pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane tresnani Gusti Allah tanpa wujud lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni yo. Kembalikan Gus. Ayo. Dik. Apa? Piye lek tresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, Mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin. Mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. Loh, kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kene sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh, Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? loh tresno no. Jenengan tresno kali bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal? Loh, yo budal lho. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok Saiki perbandingan tresnone Gusti Allah tresnone karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo. Berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ora ngisin-ngisinke. Lek ora trimo celukno Pak Sentul ya. Lah, Iki malah mateni kancane. bener pertanyaannya Iya, bener. Mbak. Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu Aku mesti mangkat. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan jenengan. Nyapo ku ya lho nyapo aku. Salah juga. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi. Iya, yang menciptakan kita. Apa ya ngono? Iya. Lek diceluk Lho bapakku kono barene aku meh. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Apa ditimbali Gusti Allah budal apa ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP ning sing ketemu jo kluthuk. Wah. Ya, sing ketemu dhuwure sapa KTP? Jo kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ro ngisore. Misale sinten? Loh, KTP-ne kae Sapa? Loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. wong KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih Banyuwangi kok. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Kriki kebake agama Oke, Mas. Mas. Leres. Mula saya yakin secara akhlakul karimah, Nah. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika lho. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena ngomong-ngomong nyenget. Bangsane. Kesanipun gaduh. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih, Antar kota dalam provinsi menika pancen. kuwi bis kuwi ngawur. Piyayi Ponorogo kon jemenaki Mas. Nggih, Pak. Nggih. Teng kene dagelan nggih seneng Lakon teng di sana. lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, nggih. Siap. Bener, Pak. Pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, Anu aja. dipun rencangi. Oh penjara. Monggo. Bener penjara. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Rene, Mas Luduk. Nggih. Kancana Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. nggih.
tak macane. Aduh, menika kleru Pak Kas. Lah piye? Sing pripun ya? Iki enek layang to? Nggih. Saking Setrusna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahya menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nya. Gitu. Jenengan iki sik lentu Pak. Jenengan niku kula benerne malah diwete kula pripun jenengan Mas Cahya. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang, dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon. seneng, Nggih, nggih. lagon ya seneng, Nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to. Sampeyan meneng dhisik iki tak macane, ngono lho. Pripun Pak Cahya? Tak macane. Lentu Mas Cahya. Sing bener Tak wacane. nyoh gur maca rayaan nyapa lho. Lah iya wong piyayi ki ora medhit kok iso. Macane tak Ini wacane. wis- Tenang. Kok tak balekne penak. Iki tak macane. Kleru, sing bener tak wacane. Apa kok? Dua kali gini lho, sing bener gini lho. Sing bener, nyok kewenen. Lah ngono. Nah, karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel ora basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Nah nyawa cenul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Eh. Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? Iya jan iki. Oh, lek saka piyayi sapa asmane sponsor Dan pripun? sapa? Saka Heh? sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kulur ini beri Oh iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Nggih. Sumdalu Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. nek Nggih. maca karo ndingkluknya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit etan. Jepit kok jepit yo. Jepit etan lapangan matur nuwun wae jepit etan lapangan. Mbak Oh, Kadimin jepit kene, etan Mbak. lapangan. Mbak Kadimin. Layakno digambari lapangan bareng. Loh, lha ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal menggok kuwi tunggale ae. Suket. Suket to dikerok. Aku kene-kene bojoku. Alise iki lho Pak, alise iki lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Duk. Setelane aku. Sepelan kudu dagan lho sepelan. Lah iya ndak ngerti makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek-wek ngene to. Iya wis iya. Aku mangkring. Iya wis. Terus wek. Ora aku ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido, ya Nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh, derek kowe berarti kowe manutan kowe sak. Iya, emang. Kowe pilih kono aku. Derek. Sing Oh, sik nek sing nderek. duwe prinsip ngono lho. Kono Pak aku. Anu Kowe lek ra duwe prinsip tabu iki lho kowe. pilih sing wong loro. Oh, berarti penak. Wong loro, Mas. Terus Berarti ditugel. Trel. Separuh menengah ke atas bagiamu Mas Duduk. Terus separuh menengah ke bawah Mas Litik. Mosok Masmu enggak wae kloksane bekecot. Nyapa ke kosan bekecot itu? Ayo, Jere. Tembangmu apa, Dok? Bekecot ini maksudnya apa sih? Bekecot barang. Apa sih? Tak tuwonyo tenan. Apa lo? Hewan seafood. Seafood Jawa. Seafood. kalau ndolek enek nang warung tulisane 0202 iki gese bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot. Lek 01 coba tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit. Wong wira. Iki nek gubuk asmara nduk, gubuk asmara. Kasmara. Bawa. Karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene piye kene iki. Wong budaya iki. Ya kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rodok kemayu sithik ora iso to, Nduk? Gimana? Nyingkar nyingkur. Bicara rodok kemayu. Oh iya. Wiwit tane nyingkar. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tut. Pancen sampean ki wong wedok sing anu anyep, sing adem. Ora kaken polah. Nggih. Tenang, Lugu. Lugu. Iya.
Urung kok. Kowe iki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak, maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif. Oh pasif, iya emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh, jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku nggak mau kalau. Berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Pokoknya- adol, oh cedeking betul adol. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu siapa? Dekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutahharon. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi kuareken lek kuwi ya. Lah. Ya. Lingsam yen mutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng tuh. Udah, tapi udah lama, udah lupa Loh, rasanya. mau enek sate kambing kok Balura. Lah kan kambing. Tapi kan sate ayam pernah ya di sana tuh. enek sate kopok loh. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene lek ngarani sate kopok, enek. Tempe benguk wis tempe benguk. Enggak, apa bengoknya apa? Bengok ki kono gede kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo. Kuwi kae. lho. Apa? Enggak tahu. Langsung Besok mulai. dibeliin ya. Eh? Besok dibeliin. Lah apa-apa. Ya. Berarti kita ya iki matri. Bukan matri, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita teralis. Tralis ki lak yo Tralis, pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono Kayak nengkel. pekok apa. Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Ini lho. Lelampahan kang kawuri. Besok bojomu yo kayak selendang ini gitu, dadi sinden apik. Selendang trimo sampe tok ngene. Meriayi. Bojo ki lho meriayi. Selendang dek tak tukang selendang iki done nek 7 meter. Lho, Ngantek kene blebet nek kene stres, ngantek kemripate. Bareng tak foto kayak mumi deh. Malah mumi. Ayo. Terus. Terus Tresno tulus nadyan nengku bekas marah. ya. Mas dah. Gebuk es mal. Barongane prematur. Sik, Pak. Barongan apa nek ndase cilik ngono kuwi. Ya Allah. Mas. Loh. Oh, kok. Oh. Mas. Yo. Ayo, Ren.
Tukang gambui. Ben waras. Combor kaya sapi ya iki ora. Matane kuali lho. Kaya ditraksi kena gire dhewe. Awas, boleh gen jembar, awas. Pas. Tepuk tangan, luar biasa. Oh, ini talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih, Mas. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Oke. Kenekan. Mas. Matane dhuwur. Matane ning dhuwur. Dadi tenan kuwi. Mas. Ayo le, awas, awas. Awas. Bukan. Iya. Napa malih? Malih. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kon neh ki lho. Pun. Lho. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Lho, kudune sing neh kok iso. Mari. Lho. Gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkon dadi. Lah apa? Kena ambune sarung iki lho. Sane. Lah sarunge sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah to, Dede. Hei, kowe iki Mosok sarung diampili kok iso. sarung ambune damel. Ngono ki kena royalti lho, ngawur ae. Sun iki. Lho, apa lho? Sun. Ono nyilih mangsang. Mas Gluduk, jenengan lak ngambil sarunge Pak Din niku to? Nggih. Monggo nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ra ketang pira diparingi. Nah. Tondo tresno. Barokah iki enek. Nek kuwi. Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya yen ora ya ora. Gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik.
lehmu joget apa kuwi jalanan yo apik. Rumangsamu ngene iki mlebu TV cara dituntut. Wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok mentelek lho ya. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to kuwi melu teles ngono kuwi jare. Mangsamu. Oh, pirang persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono iki mergo ya sing kagungan kan guru kuwi. Nah, lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Kluthuk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek anu regane sarunge 100 cukup. 100 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk e. Sesuk aja tuku atlas tuku globeh. 100 ya, Dek nggih. Susuk nggih, susuk selawe ya, Dek ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki selawe kok iso mangsane kuwi lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, niatmu sedekah. Ngono. Ki ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu menika benyan waos mawon. Nggih. Amit. Wah, nggih. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Ngabar Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Soleh. Nggih. Nyun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar mugi-mugi dados laring kang soleh. Nggih. Kok maring ini susul anu anakku, Mas. Nggih, teng pondok. Tak keke Ngabar. Alhamdulillah. Pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikok. Teng pondok bersalin. Iki urung tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki le, enten jamu niki le. Jamu. Oh, jamu. Untuk Pak Taslim. Birgita, terus Jo Klitik, Jo Kluthuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu-jamu wis kono tunjuk Jamu. Jamu napa Mas Kluthuk? Menika Jamu napa? Tolak sidoske to. jamu sorengat. Loh, Apa kuwi? jamu sorengat ki apa? Diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate, Pak. Oh iya, Nggih, berkibar semangate. Oke, siap. Wirasora. Tembahipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap, nggih. Nun sewu, saking panitia kegiatan tasakuran rawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau Kang Giri, nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi, anggota DPRD Ponorogo, fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa. Ya. Nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagyo walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman nyuwun lagu Kusuma Wijaya. Nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman. Nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Mugiyarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenengi minggah wonten pepanggungan. Oh, mewakili nggih. Siap. Lalu menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. Matur nuwun, nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiyarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Kami wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah Nggih. dipun atur tindak nggih. Nggih, Siap.